Jaman biyen ana sebuah pulau sing dianggep pulau swarga karo wong-wong luar. Ing ngendi pulau kuwi subur, hawane ora terlalu atis lan uga ora terlalu panas. Ing kitab Ramayana kuno, pulau iki diarani Java Dwipa utawa Pulau Jawa. Carita ana priyayi alim sing asale saka bumi Majeti pengen lunga menyang Jawa. Priyayi kuwi mau duwe jeneng Aji Saka. Aji kuwi artine bernilai. Saka kuwi artine asal mula. Saka uga iso diartekke tiyang utama. Mula kedatangan Aji Saka ning Pulau Jawa dianggap sebagai awal yang bernilai yang menjadi tiang kebudayaan masyarakat Jawa. Aji Saka berlayar bareng pengawal lan awak kapale. Aku ra iso ngenalno siji-siji marang awakmu. Cukup loro wae yaiku Dora lan Sembodo. Amarga perjalanan sing adoh, Aji Saka mandheg dhisik ning sawijining pulau. Walaupun pemandangannya apik, pulau kuwi mau durung sesuai karo pulau gambarane Aji Saka nalika budhal. Pulau iki mung cilik, dudu pulau sing arep dituju. Mula Aji Saka mung mandheg sementara ning pulau iki sadurunge terusno perjalanan. Mula kanggo ngirit wektu, Aji Saka nugasi anak buahe sing jenenge Dora kanggo melakukan penelitian lebih lanjut bab pulau iki mau. Kanggo bekali Dora, Aji Saka nyangoni Dora kanthi keris pusakane nggo cekelan nek menawa ana apa tahapa. Sadurunge lunga, Aji Saka pesen menyang Dora, nek keris iki keris pusaka sing ampuh. Aja mbok wehna sapa-sapa kejaba aku dhewe sing njupuk. Akhirnya Aji Saka nglanjutno perjalanan nganti pelabuhan Rembang. Yo, Rembang. Penemuan perahu kuno ning Punjulharjo, Kecamatan Rembang, Kabupaten Rembang, minangka salah siji bukti menawa Rembang biyen kuwi dhisik kutha pelabuhan sing sering dienggo berlabuh kapal-kapal internasional. Saka pelabuhan Rembang, Aji Saka terus mlaku rodok menengah arah ngidul ngulon. Ning kono akeh wit-witan sejenis alang-alang sing tukul awut-awutan ora beraturan. Aji Saka jenengi tanduran kuwi mau minangka Juwawut utawa Jawawut sing dimaknai jaman ing ngendi Jawa isih awut-awutan. Jawawut. Nalika Aji Saka tekan pulau iki, Jawa sisih tengah mengetan sakbenere wis ana beberapa peradaban awal sing asale saka Jawa sisih kulon, ya iku Kerajaan Tarumanegara lan Kerajaan Galuh. Sementara kuwi ning kraton Kerajaan Galuh sing pusate ana ning Jawa Barat, ana raja jenenge Prabu Watugunung. Prabu Watugunung duwe anak papat, sing nomor loro jenenge Dewata Cengkar.
Amarga duweni sifat sing ala, Dewata Cengkar ora disenengi rakyate. Yen kuwi durung ana demokrasi. Dadi seneng ora seneng nek kowe turunan raja, mesti iso duwe kuwasa. Senajan kowe ora masang spanduk utawa kampanye kanggo melu pilkada. Selain seneng nyiksa rakyate, Dewata Cengkar uga seneng pesta-pesta. Kebiasaan ala sing paling diwedeni rakyate ya kuwi kegemarane mangan daging menungso kanggo surungan. Awale bapake ora patek nggatekno perilaku Dewata Cengkar iki. Nanging merga akeh wargane sing mulai eksodus utawa ngungsi ning daerah liya merga kaweden, mula Prabu Watugunung mulai menehi kawigaten. Kanggo mencegah kondisi sing luwih ala, banjur Prabu Watugunung nundung Dewata Cengkar saka kraton. Mending kelangan anak siji daripada kelangan kabeh rakyate, menawa ngono mikire bapake. Nampa kasunyatan kuwi, Dewata Cengkar ya mesti wae ngondhuk, dendam. Dheweke lunga saka kraton karo dikawal prajurit sing uga kancane sing sering dijak pesta-pesta kuwi mau. Dheweke mengembara arah ngetan nganti tekan sawijining tlatah ning pegunungan Kendheng. Adep-adepan karo Teluk Lusi. Panggonan kuwi strategis kanggo ngedekno kraton anyar. Lan ing kono dheweke nobatno awake dhewe minangka raja sing diarani Prabu Dewata Cengkar. Rakyate ya kuwi pengawale dhewe lan penduduk sing wis ana ning kono sing maune termasuk warga kerajaan Galuh. Merga elek-elek lah ya turunan raja, mula dheweke duwe ilmu pemerintahan sing lamat-lamat pernah disinaoni nalika dheweke isih manggon ning kraton Galuh. Ora nganggo suwe, Prabu Dewata Cengkar iso ngedekno kerajaan nganti makmur lan masyhur. Malah nganti iso nyaingi kerajaan Galuh nggone bapake. Kerajaan iki disenengi Kerajaan Medang Kamulan. Tanah sing dipidak Aji Saka wektu kuwi ya kuwi masuk tlatah Kerajaan Medang Kamulan kuwi mau. Kerajaan iki ing sawijining dina mengko bakal dadi kerajaan sing nglairno kerajaan-kerajaan gedhe ning tanah Jawa, kayata Mataram Kuno ning Jawa Tengah lan Kerajaan Medang ning Jawa Timur. Kamulan kuwi asale saka tembung mula utawa awal. Mangkane Medang Kamulan uga iso disebut Kerajaan Medang versi awal. Iki riyen kerajaan Prabu Dewata Cengkar. Nggih. Bentengnya pintu masuk. Iki benteng riyen nggih. Nika. Peninggalane tempat lokasi ini Dewata Cengkar. Kebiasaan Prabu Dewata Cengkar sing mangan daging menungso sing wis suwe mari ujug-ujug umat maneh. Biasa wong nek wis makmur biasane aneh-aneh nek ra kuat imane. Prabu Dewata Cengkar njaluk marang pembantune menawa disiapno menu daging menungso kanggo selingan. Ngerti kebiasaan kuwi, rakyate mesti wae dadi padha wedi. Nah, ing kondisi sing penuh ketakutan kuwi, Aji Saka mecumul. Pas dheweke lagi ngidak tanah Medang Kamulan,
Ana prawan desa jenenge Roro Congkek sing lagi dikejar-kejar pengawale Dewata Cengkar arep dienggo pasogatan. Kanggo mbebasno Roro Congkek, Aji Saka gelem dienggo ijol. Aja mbok gawa prawan iki. Kanggo gantine gawanen aku wae. Dheweke banjur digawa pengawale Dewata Cengkar kanggo disiapno dadi pasogatan ning Kraton Medang Kamulan. Tekan kraton, sadurunge dadi santapan Prabu Dewata Cengkar, Aji Saka njaluk satu permintaan pungkasan. Dheweke njaluk sebidang tanah seluas sorban sing dienggo. Permintaan kuwi disetujoni karo Prabu Dewata Cengkar. Lah wong cuma tanah semono wae ora masalah. Tur nek Aji Saka mati, tanah kuwi yo balik maneh dadi nggone dekne. Akhire Aji Saka nyopot sorbane. Pucuke dikon nyekeli Prabu Dewata Cengkar kanggo ngukur. Pucuke maneh sing sijine dicekeli Aji Saka. Pas diolor, lah kok sorban iki saya amba, kaya ora entek-entek. Nanging merga wis janji, Prabu Dewata Cengkar terus ngolor sorban kuwi kanthi mlaku mundur. Suwe-suwe tanpa ora sadar Prabu Dewata Cengkar wis tekan laut kidul. Pas tekan dhuwur tebing, Aji Saka ngibasno sorbane saengga Prabu Dewata Cengkar gledak memburi lan tiba menyang laut. Tiba ning jero laut tibakno ora ndadekno Dewata Cengkar mati, nanging berubah wujud dadi bajul putih. Ning merga laut kuwi pengapesane Dewata Cengkar, dheweke ora iso bali maneh. Dewata Cengkar tetep dadi bajul putih ning jero laut kidul. Sakwise kedadian kuwi, rakyat Medang Kamulan padha bungah atine merga sing diwedeni wis ora ana. Sing maune arep merantau dadi ora sida lunga. Sing maune kerja kanthi was-was saiki wis iso tenang lan luwih produktif. Akhire merga jasane, Aji Saka diangkat dadi raja ning kono, ganteni Prabu Dewata Cengkar. Pemerintahan berjalan lancar lan tambah maju sangisore kepemimpinan Prabu Aji Saka. Sementara kuwi ning Desa Dadapan, sawijining desa ning wilayah Medang Kamulan, ana mbok rondo tuwa nemu ndok lumayan gedhe. Banjur ndok mau dilebokake ning lumbung. Lumayan mikire mbok tuwa kuwi mau. Sakwise sawetara wektu, endhog mau ditiliki maneh karo Mbok Rondo. Nek menawa wis netes dadi pitik, bebek utawa entok. Nanging Mbok Rondo kaget. Amarga ndok kuwi mau ora netes dadi pitik, bebek utawa entok, nanging malah netes dadi ula gedhe. Ya mesti wae Mbok Rondo kaget lan kewedian. Tulung, ana ula ning lumbungku. Warga desa teka nyoba mateni ula kasebut. Nanging kanthi ajaib ula kuwi iso ngomong. Aku ora usah nggantu. Kowe kabeh ora bakal menang lawan aku. Aku iki anake Aji Saka. Gawa aku menyang dhewe. Banjur ula kuwi diterno menyang istana. Aji Saka kaget. Lah kapan aku duwe anak ula?
Tapi akhirnya Aji Saka gelem ngakoni ula mau dadi anake kanthi sawijining syarat. Kowe tak akoni anakku, tapi kowe kudu iso ngalahno bajul putih sing ana ning segara kidul dhisik. Bajul putih sing dimaksud kuwi mau ya iku Dewata Cengkar sing durung mati. Aji Saka menawa sing ganjel atine. Soale keberadaan Dewata Cengkar sing wis wujud bajul putih mau tetep iso dadi bahaya laten sing kapan wae iso mengancam dheweke. Ula setuju lan berangkat ning segara kidul kanthi nembus bumi. Plus. Konon cerita lokasine ana ning Bletuku, Grobogan, Jawa Tengah. Tekan laut kidul, ula kuwi langsung nyerang bajul putih. Senajan padha kuwate, nanging akhirnya ula kuwi mau iso mateni bajul putih. Sesuai janjine, ula kasebut banjur didadekno anak angkat dening Aji Saka. Dijenengi Jaka Linglung lan melu urip ning jero kraton. Jaka Linglung ora dikandang koyok garaga ulane Panji petualang, tapi diumbar bebas berkeliaran. Lah jenenge ula, Jaka Linglung tetep ae nduduhno sifat sing geragas. Kabeh kewan ingon-ingonan sing ana ning kraton dipangan kabeh karo dheweke. Lah nek diterus-terusno, lak iso entek kabeh iki wong-wong ning kene. Kuwatir iso ndadekno masalah anyar, Aji Saka perintah supaya Jaka Linglung tapa ing daerah sebelah Grobogan jenenge Kesongo. Dheweke diterno langsung karo Aji Saka ning alas Kesongo sing saiki mlebu wilayah Blora. Banjur Aji Saka ujar yen selama tapa Jaka Linglung ora oleh mangan apa wae kejaba apa sing ana ning cangkeme. Jaka Linglung manut perintahe Aji Saka. Dheweke mung mangan apa wae sing mlebu cangkeme. Ana godhong ceblok dipangan, ana woh-wohan ceblok ya dipangan, Ana udan banyune diombe. Ana kewan mlebu ya uga dipangan. sing penting dheweke ora aktif, mung mangap wae. Ing sawijining dina ing tlatah kuwi, ana 9 bocah lanang sing lagi dolanan ning alas. Ujug-ujug lah kok udan. Cacah kuwi mau banjur mlayu golek papan nganggo ngiyup. Untunge cacah mau nemokno guwa. Mung bocah 8 sing mlebu ning jero guwa. Bocah cilik nomor 9 sing kulite gudiken disikang-sikang kanca liyane ora oleh mlebu ning jero guwa. Dumadakan guwa kasebut ambruk lan nutup. Jebule guwa mau minangka cangkeme Jaka Linglung. Jaka Linglung ora salah. Pesene Aji Saka, dheweke oleh mangan apa wae sing mlebu cangkeme, asal ora aktif. Lah ana bocah mlebu ya dipangan wae. Cah sing kesana sing gudiken mau slamet ora melu kepangan lan banjur mlayu cerita karo warga desa. Daerah kuwi banjur saiki diarani Kesongo, ning basa Indonesia artine yang ke-9. Sing wingi sempat viral mergo mledos kuwi. Weh Bayu! Hei! Kandhane angeleran to. Bantu yuk, bantu yuk. Bantu. Weh! Bayu! Papan lenge Jaka Linglung nalika nembus bumi dipercaya dadi kawah sing ana ning Kesongo Blora lan Bletuku ning Grobogan.
Lan nganti saiki kabare belerang saka Blodhokuwu lan Kesanga iso dienggo kanggo obat gudik lan penyakit kulit liyane. Kira-kira wis 5 taun Aji Saka mrentah ning kerajaan Medang Kamulan. Dheweke lagi kelingan nek pernah ninggal pengawale sing jenenge Dora ning sebuah pulau. Amarga sibuk ngurusi pemerintahan, Aji Saka ngutus abdine sing jenenge Sembada, sing uga sohib pleke Dora iki mau, kanggo njemput lan njupuk pusaka sing pernah dititipno marang Dora. Sembada akhirnya budal nemoni Dora. Awalnya Dora seneng banget ketemu kanca lawase. Wis kangen tenan suwe ora ketemu. Sakwise melepas kangen, Sembada nerusno pesene Aji Saka mau marang Dora nek didhawuhi njemput lan njupuk pusaka sing dititipno Dora mbiyen. Dora mulai curiga karo Sembada. Soale dhisik Aji Saka pesen nek Aji Saka sing arep njupuk dhewe pusaka kuwi mau. Lan dipeseni ora oleh diwenehno sapa-sapa kejaba langsung marang Aji Saka. Aja mbok wehno sapa-sapa kejaba aku dhewe sing njupuk. Lah iki kok Sembada sing teko. Aja-aja Sembada duwe niat ala. Dora nolak panjaluke Sembada. Sembada rada muntap sithik lan mulai curiga karo Dora. Aja-aja Dora wis muncul sifat serakahe lan pengen nguasai pusaka kuwi. Dora lan Sembada saling curiga dan masing-masing pihak pengen nyolong pusaka kasebut. Pungkasane wong loro kuwi gelem. Lan amarga kekarone padha sektine, sakloron padha matine. Aji Saka gumun lan ngenteni ning kraton Medang Kamulan kanthi gelisah. Kenapa calon kuwi kok ora ndang mejungul? Padahal mulai lunga wis suwe banget. Mula dheweke banjur budal dhewe menyang pulau iku mau. Pulau iku Aji Saka kaget banget nalika nemokake wong loro kuwi wis dadi mayat utawa batang. Aji Saka gelo banget lan pungkasane nyadari nek salah paham ing antarane kalorone iku mau sing ndadekake penyebab musibah iki. Kanggo ngelingi kasetyane kekarone, Aji Saka nggawe geguritan nganggo aksara Jawa Hana Caraka. Hana Caraka, Data Sawala, Padha Jayanya, Maga Bathanga. Hana artine ana, Caraka kuwi utusan, Data artine duwe, Sawala kuwi perbedaan pendapat utawa selisih paham utawa penyangkalan. Padha kuwi padha sama dalam bahasa Indonesia. Jayanya artine menangi, Maga artine iki, Bathanga kuwi batange utawa mayite.
Geguritan kuwi nek diwaca nyeritakno bab kejadian kuwi mau. Ana rong utusan sing duwe selisih paham, banjur tukaran nanging merga padha setine akhire padha mati kabeh. Arti Hanacaraka ora mung mengandung cerita kedadian kuwi mau tok, nanging ana nggawa pesen filsafat kanggo wong Jawa. Arti sing luwih jero babagan aksara Jawa iki yaiku Hanacaraka artine ana utusan, yaiku awake dhewe kabeh menungso sing isih urip sing diutus kanggo memayu hayuning bawana, nebar kepecikan, njaga bumi kanggo nyiptakno kedamaian. Data sawala, datan suwala utawa ora oleh nentang, ora oleh nyangkal. Sebagai caraka utawa utusan, awake dhewe ora oleh nentang utawa nyelisihi perintah sing gawe urip. Ora oleh nganggep awake dhewe sing paling bener. Padha jayanya yen awake dhewe iso nglakoni perintah lan ninggalno sing dilarang karo sing gawe urip, mula awake dhewe iso padha jayane utawa nggayuh kesempurnaan, urip mulya lan mati dalam kondisi apik. Moga padha artine nek wis mati, apa sing diduweni kabeh ora ana ajine kecuali amal, mergo jasad wis dadi bathang. Utawa uga piweling menawa kabeh sing urip bakale dadi bathang. Falsafat Jawa iki bakale dikembangno karo Sunan Bonang ing abad 15 dadi tembang macapat sing dikenal umum ana 11 tingkatan. Cerita Aji Saka iki uga ana sing nganggep cerita mitos utawa sanepa sing nggambarno awal kejadian lan asal-usul peradaban ning tanah Jawa. Saka Jawa sing isih awut-awutan utawa juwawut dadi Jawa sing berwatak apik. Ing ngendi petuah sanepa kuwi mau bakal terus dieling karo masyarakat Jawa turun-temurun nganti saiki. Prabu Dewata Cengkar sing seneng mangan daging menungso minangka simbol penguasa sing serakah, sing seneng korupsi, mangan hak-hak rakyat. Aji Saka minangka simbol awal mulane peradaban apik. Aji kuwi bernilai, Saka kuwi asal mula. Aji Saka iso wae dimaknani revolusi utawa reformasi sing mengarah ke kebaikan. Cerita Dora lan Sembodo minangka simbol ilmu kebijakan pemerintahan sing saiki dilakoni DPR. Ing ngendi nek gawe perintah utawa undang-undang kuwi ora oleh tumpang tindih. Munda iso marai paten-patenan antara rakyat. Kaya cerita Dora lan Sembodo. Cerita Joko Linglung sing disimbolne ula sing dipek anak angkat karo Aji Saka iku mau minangka piweling nek awake dhewe kabeh diwenehi potensi sifat ala sing rakus, sing iso umat kapan wae. Ing ngendi iki iso direm kanthi tapa utawa poso menahan hawa nafsu. Lan cerita aksara Hanacaraka minangka kabar apik laire ilmu pengetahuan sing merangi kebodohan. Sing ning cerita iki disimbulake Aji Saka merangi Prabu Dewata Cengkar. Aksara kuwi minangka alat kanggo nggali ilmu pengetahuan. Kira-kira ngono lur cerita asal-usul aksara Jawa lan legenda Aji Saka. Muga-muga piweling saka jaman dhisik iki iso bermanfaat kanggo kowe kabeh. Nek ana sing salah aku njaluk sepuro. Tapi nek video iki iso nambah wawasanmu, ora usah ragu subscribe supaya kowe iso nyimak video sing anyar saka keluargaarif.com. Cekap semanten, jangan lupa bahagia. Assalamualaikum.